Waduh, waduh, suwe gak konten bolo, tak konten di. Saking ramene TRP iki gak iso konten. Kate konten baterainya lemah terus, lemah kayak wong lemah syahwat. Masalah sik ngenteni rombongan. Nang kene situasine banjir pol. Iki mari kadare mari banjir bolo. Saiki wis surut. Loh, bekase. Oh, kayak dermaga ya. Padahal asine sawah iki. Asine sawah padahal. Iki pantainya iki pantai warung Haucuk Cak Mail. Warungmu gak kene Rail? Oh, aman. Omamu wingi aman? Gak sampe kelebon? Aman. Wis. Untung gak kelebon omamu ya. Aman. Langgaran. Sampai lokasi ini Bangsa Barat. Makasih nang bangsa kulon. Iki bangsa etan saiki bangsa kulon. Ya Mas Santo ya. Masane. Ya ora tuk tak kesuri. Lo arah. Main nang Bangsa Barat, Bos. Bangsa Barat ya. Bangsa Barat. Iki bangsa Timur. Iki Bangsa Timur saiki nang Bangsa Barat. Bangsa Jawa nih. Bangsa Kulon. Bangsa Kulon. Kautan ya iki Mang ya, Mas Mail ya. Terkendali. Aman. Tok ya. Arah detection. Sing druk tak gendil. Oh iya anak-anak. Gerak gandul, gendak gendul. Ece. Prepare bolo. Kita lagi prepare persiapan main singloh Cina ya Pak Ucok. Lagu iki lho, Bro. Tadi tak sing lho. Nggih. Apa sampeyan ngono? Awak dhewe. Heh? Ya ngene iki awak dhewe. Masalah nang kene dhewe iki lho. Paling enom dhewe iki. Bebine Budi Wijaya. Ya apa? Untune kait metu kait tukul. Gak boleh rokokan. Pirang jemuah. Gak boleh rokokan. Gak boleh rokokan. Nanti watuk. Lah iki keinginannya. Kesehatan dijaga. Umurnya kurang cukup 17 kok rokokan. Tekon ndi niku wae? Alah ngluyur ngono. Asale. Asale teko bangsa etan. Alas. Alas. Omahku lagu nglewang-lewong. Ambek sapa ae tak. Ambek sapa wae Mang Rene? Ayo, ya bedes ya. Kok gale ngamuk-ngamuk lho kok. Ya gak ngambuk ya mau ngambus ngono tok ae. Kape ngucap. Gale nyawat-nyawat jare. Lah, Akar cilik. iya.
Waduh. Ayo. Itu kan omah. Apa ngono ku? Ini pedat. Kon tak kandhane aja ngomong-ngomong. Iya. Ping pira? Aja ngomong-ngomong tapi aja kon-kondo. Iya. Padha ae. Aja ngomong tapi kondo ya. Ini pedat. Pedat. Karena sadar itu menyakitkan. Jalur langit kan melok jalur langit kan. Dhuwure iki. Eh? Dhuwure. Dhuwure. Angkoso. Nduri. Oh gitu. Wes aja susah Iwan. Eh? Wes cukup ngono ya. Kamu nih ta? Durasi nyetelnya tuh jame. Ya. Oh ya. Cokodo-kodo lo ya. Iya, tapi ngomong. Nentet. Kum, kata nanti kum. Hei, wasa dah. Wasa dah rek. Ngomong berapa lagi? Wih, kata apa lagi? Pakai iku mas biasanya. Di mana? Hee. Horor. Ini gak jelas. Ya, kudu jajar kora-kora. Ini dipindah. Wes kono kene lho situ Pak aku bagian aku ngevlog mana saiki kok. Man YouTube-ku. iya suwe lah. Suwe kata upload nih. Nah, wes itu. Gini ketane to nang panggung. Wow. Nang isor panggung gelek gon-gon dhewe tonton. Kosong-kosong meja. Yo ngene iki jenenge tanda tauladan. Gelek-gelek gon dhewe. Awas. Mangane langsung nang guri. Ya pokoknya ya. Perlengkapan inventaris sih. Wijaya. Cuma apa Ngelek mah. sama kasih ngelek lho. Mangane langsung nang jero. Langsung nang dapure. Minta makan, bukan kepala. Nah, niku senengane kepala niki. Ikan kelapa. Ikan kelapa. Mangan sange ganteng nek gelem warna ngene gede. Entek, akan teke. Akan teke ya. Wis akan tae. Mbok yo wis dilingi untuk sobatnya. ojo ngono, mari bowo mesake boneh. Ah. Itu kan aja kayak perkara ae. Saiki dodol kalau ora kono kalau. Ora moro. Diroto lho dicakel. Di balik layar Budi Wijaya lho. Mas Gomblo Agus. Mas Andi. Tim sukses iki kan mereka gak mungkin tampil. Kabeh nang kono. Ono piro Mas Andi? Kabeh arek-arek. Peserta Pesertae. ada 7, Oh, ada 7. pulang 1 menjaga sapinya kebanjiran. Isi pakai nyepakno. Mas Gomblo mangko gak mulih. Oh enggak. Enggak semule. Gak mulih. Musik. Mas Jumanto. Cum. Tim sukses LBWJ. Berangkat pagi, pulang pagi. Iya. Budal disi mulai carry. Ya iki arek-arek iki tim sukses e. Lah iki mbae. Kakek mlebu oke iki koyo kene sampean iki.
Audio ini lah. Mas Andi, THC, Lope. Kayak THC, Kak Melete, Los. Tim pendukung ini di belakang layar kabeh. Kelasan baterai Mas atau 2 kali. Nggih, alhamdulillah. Ngapunten. Mboten napa-napa. Mohon coba. THC Audio barang-barang THC Audio dan juga Budi Wijaya Laut istimewa kerja bareng juga ada Dengan operator masak. Ibu arek ini. Ya Ji. Tim sukses belakang layar iki. Anti Koreaan lho. Hiburane ngene-ngene gitu. Wis. Mangkane boleh gak tau nggo dhuwit. Loh. Mangkane mulai kanggo dhuwit, nang dhuwit ngene-ngene tok iku. Wah. Enak aja nih. Mun, Kon nglamun doil. kaya opo? Kaya opo? Halo? Bokat mau. Halo sih, Bang. Sinyal lu susah, Mas. Kapan nak balik itu? Api kita nih tapi. Koye, Jual tanggapan. jual tanggapan. Surtadara. Cuman kalau pengalaman iki lho. Pengalangan. Oke. Lakone iku, Pak. Lakone wingi Lakone Asmara Kondi. Asmara Kondi. Kasanana disco, tembak ngantika. Ada. Ayo, Jo. Putri. Wadah. Ngono wis bingung rek. Nyandung. Sama El apa, Mang? Sama El. Mana kenyang arek lah. Wae lu mangenyang arek iku Mas kuwi. Aku udah sampai kesandung. Main melok ngipas yo iku mangkok. Dane ya aku dadi sales ngono rek. Apa? Awakmu golek kono lho ku sih, Bu. Ando ndi? Ayo depan Mbak aku, Bu. Ngono kok. Cak mantap lho. Ngapa sih? Iya, aku suwe gak nge-vlog soalnya. Ya masih rek iki ngono lok-lokan dan vlog. Ya gak apa-apa. Iki lho ilo-ilo. Gorong lakone gorong mulai nek kene wis enek gontok. Heeh. Kok iso? Lah iku apa ket mang iku? Kurcaci situ ambek kurcaci loro. Si buncit iki lho. Ini ngono. Lah ngono iku ngono meteng ora lah ya buncit. Ngono mengandung rezeki. Ya iku wani-wani mek bojo. Wani-wani mbek wong lanang wis ngono iku. Wong lanang. Rasakno iku tembak teleser. Dus. Ah, meteng. Aku sampai lali. Lali rupane lali rasane. Telek ah. Ada dipeliri iku lho. Lambene. Lah aku kan duda suwe sih putusan 2 tahun nih. Oh, aku gak enak. Heh? Minggir Mas. Melo-melo. Ngono pertumpahan darah. Tapi gak sore iki mau senyum tok kok. Tadi aku lulas tak buat. Ngono ku ya.
Kok nyengit ngono sih? Wis rek gak kakek yo ben tak vlogno maneh mergane iki yo aku dhewe yo rasa-rasen asline. Ini tak vlogno sing rentok dawa nek tanggapan maneh iki soal terapi wis entek karek papat. Wis yo matur suwun, matur suwun. Aja lali sing subscribe, gurung subscribe di-subscribe, di-like, di-komen, di-share. Oke, Bos. Salam budaya, salam sagogang.